ngerti. Monggo, monggo. Bapak. Weh, jan ya kejawi sak menunggu kula kepengin tetep pangan kali warga mriki. Ya iya. Ah, cocok. Ya. Napa tembangane menapa? Iya. Sugeng dalu, Bapak. Nggih, sugeng dalu. Namine sinten wau? Kula Pak Sujianto. Sujianto. Nggih. Sujianto napa sing gadah wayang senes? Mboten, nika wau Mbah Gutaya sampun kondur. Oh, sampun kondur Mbah Gutaya. Wah, nggih. Niki sing kula termasuk nggih dalang. Dalang. Nggih. Dalang kerusuhan. Kerusuhan, nggih. Heeh, monggo. Kula pengen campur sari mawon. Monggo, monggo. Puyung. Puyung. Oh, cocok. Nggih, monggo. Monggo Mas, ya. Diaturke. Puyung. Iya. Matur mbandun Pak Narto, Pak Sunarto iki weh. Jan roh ya ini iki wayahe luwe ngene ya ngerti ya jadian ya. Sak. Yuk. Masuk. Dadaku sumo ora krasa apa-apa. Yo